rencane ana ngapa to Kang Togok? Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok? Kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapa e, Gok? Ya ora ono apa-apa, Lung. Goroh kowe iki, goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ono apa-apa iki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku iki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku iki gagas karo impen nih, Lung. Impen? Oh. Ameng impene kok tok gagas, Gok. Ora sah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming ponokawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas, ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impen ku ki ngembet karo adikku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to. Ning udu kowe. Impen ku ki ngembet karo adikku ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadi ngaren. Monggo kowe ki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke ratu gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gak meng kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, nang Karang Kadempel, kangen-kangenan. Rasah. Kok rasah? Nek ketemu Semar iki seneng, nek ketemu anak-anake Semar iki mretheli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman. Nganggo kalung ya loro. Men dikira wong brewu. Men dikira wong sugih. Ah, ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apik. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Nah iya. Mula ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impen ku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep Sumatera. Ora. Nang impen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok. Sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa ombak nganti ora ketok. Gragap aku tangi barengi kluruk ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Lung, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adiku Semar ya, Lung? Rikat lambaing rata tanpa antara. Prateng sukune ngargeram kang tumengal. Oh.
Dalam kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos dangu sami Mbah Wacana. Kasaru praptanipun Kilurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Kilurah Togok mangono pangudas marani. Wah. Lan won. Wah. Assalamualaikum. Wah Togok. Sapa lu? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, jauh kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi, buah-buahan kuwi lebokno muar mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kaya ya. Wah, ngopo? Bukake wah, ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wah. Lho. Wis buka. Wis tak jugil. Kula ora edan kae lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Wah. Yo. Roma bangga wagut gati nyomawuk yat iro wang wang sembah baktiku ya Pak De ya tak tompo Pak De Milung baktiku ya Pak De ya tak tompo Bagong cak bagus. Kok omahmu wis beda, Pak De? Beda piye? Kok nyenyet? Ora ana apa-apa. Weh, gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya, Pak De? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Weh, kok kaya celeng. Lah. Ya sekarang sing gambar ya ora patek iso. Mula ya wagu bentuke. Heeh, Pak De. Apa? Aku ngaturke bekti. Yo tak tompo. Pak De Milung mbok gawe-gawe wedang ngono Pak De. Wah, malah di wong tuwa dikongkon. Ya tak gaweke senengmu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane ana ngopo? Sepisan aku silaturahmi Pak De. Yo. Tak tompo. Sekarang ya suwe ora ketemu karo Pak De. Togok. Kangen to aku mestine. Oh. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lulur. Berita lelayu. Heeh. Sapa sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kuwi. Malah aku nak gelak, aku kita aku nak gelak, aku pak demu nak nak ke bocah canggah mana, ya subur subur itu. Aku malah genting nak nak ke wong tua. Ngene ya Pak De, rasane sundise. Aku tak matur karo Pak De. Oh. Bapak we, nganu apa jenis? Digawa karo adimu. Adiku sapa?
Betara Guru. Lho, digawa sebabe. Ah, ceritane rak. Aku ki kepengin bangun desa. Apa kuwi? Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nalika mbangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Ah Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika, kuwi anane neng kayangan. Bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ah. Terus aku pasrah karo Bapak. Wis Pak nek ngono mongso borongo jare Bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine Bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Pameling. Oh, terus Bathara Guru teko. Oh, teko ning ngomahku. Bapak omong, Bathara Guru, gandeng Bagong ki ya ponakmu. Ki arep mbangun desa ki ora tak bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak, ngono. Mbok ora cremongan kok ngomong susu ngopo bang. Aku seneng ngene Pak Dene susu ki cangkeme iso mlembung. Mbok dongkulmu mlocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maring akelem pelen pertangga jiwa ning sekilone 4000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apa tenan kaya apa? Kaya iwak. Apa iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula, kedah tata krama kedah nyembah. Lah titah mau sapa Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru, kon basa karo Bathara Guru. Aku ra muring ta, Dik? Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen nek kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon dhewe kuwi ngisori rong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesuwi mergo aku mbelani Bapak geger. Oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Gundrei lambemu kuwi apa? Gawa cestri sula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemlungke ana ngendi jenenge wadhe sing nggo nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane, Petro ya ngono, Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pak De. Piye perasaanmu, Pak De? Mula aku sambat karo Pak De Tommy. Togo kuwi supaya bantu karo Bapak aja nganti Bapak tekan ning sirna, Pak De. Manik moyo kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhun ning jagat aku nek kon ketemu manik moyo kuwi moh. Merga nuwun sewu arepa kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok Bapak kok ning jagat, Pak Ditogong ning jagat kok lek manik? Lek manik sapa? Ora adine Bapak tak ngundang ngundang lek manik moyo kuwi kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya le sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Lah kok padhe dadi elek? Ambien aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku mung gojek, mung ngajar atos sing balung mleting kulit.
dilaporke ro bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning laporke Manikmaya muni. Kae Tejomaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal sapa? Bapakku, ro bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Wae, isa ora? Isa. Arep rono aku. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omongke critane sik to. Ah iya, terus piye? Oh bareng ngono aku didukani ro Sang Hyang Tunggal. Didukani ro Simbah. Heeh. Tejomaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejekan ming kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke diwaning para dewa nek Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arta untal cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Ah bapakmu yo adreng wedi dawing wong tuane pagering gunung sisih wetan diserot mula separo gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi mula wetenge kepleh-kepleh terus dadi elek kabeh terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manikmaya pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manikmaya nek karo aku ku ya gething. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat ki ana siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ah iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpakke patroli. Karo Gareng karo Petruk. Rauro mung dipatrapi paukuman ro Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung, wah. Njaluk tulung apa? Gandheng kowe kakange bapak. Mbok bapak ditulungi, Pak De. Mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah, aku ra kelangan bapak, aku ra kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pak De. Togok malegak legok trembilung kang sorowito ong ing ong. Nek aku sing munggah neng kayangan ndak kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan gong. Nek kowe arep bantu ro bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelike. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Daramu iki wong awas, daramu iki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora ora nek nesu malah sajake seneng. Rupa lae beda karo wadan saben. Ngono ya? Heeh. Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku? Bagus, kaya Raden Janaka blek, ora geseh. Wah, arek golek rondo sih aku. Aja dienggo kurang ajar, ora sak penake. Lumayan lho ya, nyaut-nyaut siji loro. Wis padhe dadi septo padhe. Yo, saiki kowe sedakep. Nek ora wis dadi ora gleleng lho. Ora, tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan panjangkamu. Iso wujud Raden Janaka kowe le, anakku cah bagus Bagong. Heeh, oh, Pak De. We'll be right back.
karo Sang Arjuna semunya semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsu niran bodho kadang ayu toyo wanta lho apa ora gleleng piye saiki to rasake awakmu piye edan kaya bar perawatan tanganku halus banget ya Pak De. Aku ini sudah di Janoko kok kodak Pak De tegep malah kurang ajar dah ya. Wes bagus seura jamak kaya ngono lem-lem perjiwatan boyo mira boyo ingsun sun remuk dadion diko wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur iki ana boyo kok iso ngadeg malah kewirangan togo kowe wis kowe munggah ning kayangan munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe arep ngopo arep suluk e rasah rasah nganggo suluk bae ming mulat mara ngono ta nek Janaka iki hooh ingwa sik kok iso ketenan iki sing mlebu ning awakku iki apa kewan cilik-cilik iki lho cengkelke to cengkelke wayang siren sawetawis ngrisi e marai ora iso konsentrasi wis candiak kowe modiara ngono ya kok nggih wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis munggah nang kayangan kok sing ati-ati ya gong tak dongake muga-muga kasembadan nggonmu nyelametke wong tuamu iya toge milung kula wonten dawuh ndara boroke ditambah tukokno bedak duris bedak kiri milu tak basan lo malah nyelekit neng ati wis ngono ya padhe aku nyuwun pamit ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Blah, blah.
nang. Ampun. Saya dalu aras abyor sorot lintang kangku mada Tete sonya matyo ratri lumrang kandaning bos itho karengwan udyaniro
sang tucoro brengeng lir swaraning matu pronto manungsung sarine ngembang Om. Ngen angin amitit milir Arom-arom lumrang bagas Den Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Om Om Kakang Ismoyo Kakang Semar piye Bathara Guru? Aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama
Ya mung kudu nata ati dhisik manik moyo. Kakang, samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan. Krama menapa? Kula ajri wiwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun manik moyo. Kakang, menapa ing sampun laturaken menika kula jabel. Malah sak mangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing kayiwangan. Sayekti sak mangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmatan ing kayangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong, aku wis dadi wakil wis saguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing di gayo dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggali babakan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sak mangkis estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sak mangke malah keparenga dinten sak mangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing kayiwangan. Monggo kinaryo tandha bektinipun kadang taruna tu meraping kadang werda. Kakang Semar, sak mangke kula sugata wujuding plemertangga jiwa miwah jambu dipunirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plemertangga jiwa menapa dene jambu dipunirmala kakang. Wah, ora ngemok nyono lah kok dadi Malik Grembyang kowe Manik Moyo. Waduh. Ora sida mati to. Oh. Lah piye? Bathara Guru paring pangandikan nek kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya yes, matur nuwun. Malah bapak dijak mak emplem. Kowe doyan ora? Oh, doyan peloke. Doyan tetepan reng aku. Ambal mertangga jiwa lho ra doyan piye. Mertangga jiwa iki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipunaturaken anak kula pun Bathara Indra kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, aku ki mengkari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong. Alamku karo alammu ki wis beda. Kowe neng kayangan, aku neng donya. Ya jarakan aku pancen durung tau mangan pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala ewa dene mbok paringi aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan manik moyo miat langen ing kalanggiwan agar pandan moncar pong tinon ler kekonang somsoro tetan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mongso katigo Indro kulunten maring adau cawisno pelempertongo jiwulan jambu diponirmolo dimen didahar dini Kakang Ismaya kaya ingin kulun dawake lawan jeneng kita nukmon ngistaken dawu nyuwun pamit kulun sing hati-hati aja kaya bocah cilik Bathara Indra langeng dia mangu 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 kong kanduan pimang reling no tanpa kanen Koten Prayitno Sumuri resiko balik
Titiyoni Gandayani Trisanya Purnama Sasi. Monggo Kakang Semar. Kula aturi ngrahapi pramertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kakang Nayantaka keparenga. Kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake. Nadyan lo garing lawan Petruk ugi kula. Dawuh supados ngraosaken nikmating pramertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Waduh, matur sembah nuwun pukulun. Dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun pramertangga jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene sampun paring-paring wilah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga runggi walang ati. Pono kawan garing apa dene Petruk mara gage ora hapono. Yata laruta saking godha sang koro kula. Yen namoto so sang Sri. Ing Kilurah Semar nolo garing tuwin Petruk. Wis datan nggraita. Nalika semanten Rahab ngenyo andahar wujuding pramertangga jiwa jambu dipun nirmala. Parandri mangke datan nggraita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa darubeksi miwah racun. Sawise ngenyo andahar katingal bingung-bingung Kilurah Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih Gantaka plak kapidra datan ing Purwadasina. Semar Petruk apa dene garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan kuandaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wayaning mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya garing apa dene Petruk kang ning telenging kawah lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun. Ora ana ingkang ngepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ingkang ora gelem nyembah, titah ingkang ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya Wusirna margolayu. Mung kare nyemplung akon ing telenging kawah candra dimuka. Nonamit pasang Kalimantan be. Tinebena ngila duni dumawaing tawang tawang pikulan pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kesma pun Janaka Yusumarta margono kumbang ali-ali pilih kita Yosang Kunti Kuntilisir ingkang sowan pukulun kocap kacarito gaimet kecap campuri merica prapaning Raden Janaka nyerbaba pindho soto lininting
soto manggih kromo. Kromo diwejo. Bukulun, kula ingkang sowan, Bukulun. Kekatone, cuk, cuk, ane watone, cuk. Apa ya lali aku kaya bener. Per. Lapar mano emabur. Enak kowe. Endae patinge na perkleper manuhe gundul Om ilaheng Mas Tumomo Sidam sekaring bawono langgeng iki kaya titahulun Arjuna mengaten bulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptaniro mula-mula sang Arjuna semuanya kangkang manungsan kasrepan tingkai mungsu niran podo kadang ayu toyo antali toyo kasinggian mekaten Bukulun lingking bayang ing madu baru kula pun Arjuna Bukulun wayah kulun Janaka inggih pun Permadi iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Batsuk Kunti Dewi Batsuk inggih margun Bapak Ependi inggih Raden Suparto. Iya, ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang. Bulun. Sembah kula kunjuk ngerso cenil paduka. Iya, ya ulun nampa. Atorya bombong. Tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampan ana. Kula mending ngejimet mari pindhening kesendhet-sendhet. Arjuna ngonten timbrane ngadhawu ana wigati apa dene jeneng kita sowan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna wonten dalu. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sing kenging sepisan tekul namung badhe nyuwun pirsa. Iya, Arjuna apa? Menopo sababipun dene Pak Rebo lairipun dina Kemis. Arjuna kita kuwi sowan dewa. Aja sembrono. Bukulun. Sowan kula ngeso maduke wong adi. Bukulun. Mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi ponokawan kula ponokawan sapa ai bab
Pono kawan kulo bukulo. Pono kawan sopo. Baron kali bagi. Pono kawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggian bukulo. Awit. Kula mangertos bukulo. Bila kula nampi pelaporanipun masyarakat saking barangkan jembal mengulun bila kakang Semar Garing menopot dini Petruk minggah wontening arti siulaulu inggih menika kayuwangan Suralaya pukulun kula nyuwun dawuh menopo pukulun prisa dateng kakang Semar tuwin kakang Garing lan kakang Petruk Arjuna wonten dawuh ngerti yo pancen Semar Garing lan Petruk sowan ning kayangan ledala menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Maira menika klebut paranormal mekaten bukulun ngerti yo inggih yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka aduh bukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Arjuna pemikun sing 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 wangat kelap kelap katon lerkin bener ora iki cincingane gol bumi konjang kancing langit kelap-kelap katon lerkin sang risang mawe gandung gandung ajuk lerkin sang risang mawe gandung sabaran gadulu ukir moyak mayik Arjuna lonten baningan dawuh kena ngopo sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun bulun kula mboten narimaken dene bulun sampun mantun gendak sikoro kalian pun kakang Semar Garing mropo dene Bagong kula mboten narimaken sabab Semar Garing Petruk menika pono kawan kula kula mboten narimaken bulun menawi bulun badhe mejahi dateng kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menika pejahi sedaya peteng sanget bukulun kula suwun kanthi sanget paduka bukulun menapa mereka mangsulaken ponokawan mlayu mboten mangsulaken paribakso kula wantun kan paduka bukulun sesembahan kula bukulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kula ingkang mboten narimaken mlawi saged kahyangan badhe kula obra-abri bukulun Arjuna yen ngono kita wis wani lawan jeneng ulun gange menapa kula kedah ngetingalaken dharma gange menapa kula kedah ngetingalaken dharma wisata dan padha gange menapa kula kedah ngajeni kan paduka pukulun menawi pakulun sampun boten saged dipun ajeni
kula ingkang mboten narimaken, yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi. Monggo pulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin mboten ajir. Arjuna, kita kenggonan apa teko? Kita ora temomo wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mula guntur mboten purun nemai dateng jasad kula. Yen ngono kita bakal tampanana cestri sula kelakon jeblug dodo kita janaku. Ono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Eh kosek kosek. Lho kosek iki kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek kosek. Konangan kowe ta. Ayah mau omong kok jur kaya ngono kuwi. Kula ngaturaken bekti kula konjo bukulun. Kula ngaturaken bening kula konjo. Sembah mampet ulun kunjung sing mbekulun netret. Eh serasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ya. Aga iso dadi kaya ngono. Nggih bukulun. Kula kepengin nyelametaken dateng pun Bapak Semar. Ayo Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah wis konangan iki. Wis pun kula bloka sutane sama nggih omong-omong jitet cangkeme. Eh dewa karep dijitet cangkeme. Bapak ulang teng mundi pulun. Lah kok iso dadi Janaka piye? Wis uga sing bantu. Wong apik niku bakale uga sing bantu. Bapak ulang teng mundi. Bapakmu didokok ning pinggiring ah Candra Dimuka. Alah, Pak, kole kani ngaya temen. Lungguh kok kumban. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu. Gareng mripate drubung laler. Edok mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman pukulun. Kula mboten kepengin bapak kula sami kerjakan dos mekaten merga pokal gawenipun pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun ing ngersanipun jawata. Ingat ingsun semedi. Ora pati-pati weruh barang apa wae. Ora pati-pati ngambu gondo apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah darang kebetar wae. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, barang. Ngaturaken panuwun, Gus. Sampun kepareng mitulungi dateng kula. Nyunulu gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendoro marang ponokawan. Nun nggih. Ora ngaturaken panuwun, Den. Tiba bodho-bodho kagem sami. Kula ngaturaken panuwun, Ndoro.
ati, Bro. Petro. Iya, Petro. Ora popo lah kok dadi. Iso podono ing pinggiring kawat candra di muka. Do adem po piye. Mboten darane bakal gawe nempuk karo Bathara Guru sing kula ali Bapak Ali Petro disirnakke. Aku dadi terus ndara sing iso milu jengke kali kula. Iya, panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa gedhe tur to. Ya omongane kok kaya ora ndara Janaka ta iki. Hooe, kok rumah saku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah wah piye? Tak deloki. Wah. Wah piye? Kuwi lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wah, terbeloki. Wadut ora. Lah kok dadi iso dadi kaya ngono? Sapa to, Reng? Wah. Oh ya. Oh, apa piye? Ndara Janaka? Opo. Lah muni apa iki kok cangkeme kaya ora kompak. Opo nulo garing. Nulo garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 mesti. Sing sa ngunekke kaya ngono kuwi. Sing sa ngunekke mata kaya reting udah 70 ki meng Bagong. Ah, ayo. Ayo nangku kowe. Hei sakarmu. Oleh ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Bebas wae pokoke. Oleh imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi ndara Janaka. Wah, jan wis. Hei iki kok dadi mboh. Ah, ndelok amal. Muni mboh iki tok. Oh iku dene matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wah iso wujud kaya ngono iki ngapa? Ambo, wis ora usah sadha takon, sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus turun lakon piye? Iki ngene, Truk. Piye? Kayangan suwung. Lho, Abathara Guru? Wah, wedi ora aku. Lho. Ngapa? Wah, domongi kok. Dhewe ngetokke guntur geni guntur angin. Aku ngetokke guntur cuci motor. Nah. 5 kali cuci, 1 kali gratis. Nah. Wah, semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Kandawaru binangun suwung. Ah, terus aku sing arep nggoni. Ya. Tojo banget-banget nggone gawe wiranging Bathara Guru. Apa kira-kira isih kurang kanugraning kadewatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya Arjuna ingkang sekawit kita sowan ana ing kayiwangan. Gawe wiranging Bathara Guru teko saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Bu Gulung. Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kula sepisan kemawon dening minggah wonten ing kayiwangan. Lah banjur sapa wujudan kita ing kemapan ana ing kayiwangan Janaka?
mutar. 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 Kekek sebar. Kula kepiye kakak? Iki kok aku kok ngedep kaca rias. Janaka nonton jauh kurang ajian. Sami jebles kalian kula kok Prabu. Ya kok sik ning rasane susih. Ora rasane susih lah aku iki gumunku kok. Janaka kok ditutke ponokawan, mongko ponokawane kok ora ganep. Kowe mundur sik. Badhe kula suduk mawi curiga. Badhe suduk kok. Suduk genti ayo ti tino sik. Mundur sik. Mundur sik. Nggih, ngestaken dawuh. Tak rembuke aja kuwatir. Kadanging pun ngekang di Mas Arjuna. Apa Arjo? Sinuwun ndoro ati. Kuku Prabu. Kuku Prabu semban kula kok ora bejimet dening. Kuku Prabu ngaman kula. Kuku Prabu ndoro ati. Kuku Prabu. Meng muni kok Prabu kok mengap ambal kok Prabu. Janaka wonten dawu. Piye? Wonten dawu. Lah kok si Adi nang kene? Nggih sampun sawetawis Prabu. Piye? Sampun sawetawis Prabu. Si Adi ngopo nang kene? Darma Wisata. Alias Pegenik. Konangan ya iso omongane ngawur ngene. Arjuna. Janaka. Kula wonten dawuh. Kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru, mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ra iso pisah. Arjuna, wonten dawuh. Iya. Iya. Konangan. Wah, mutar ora awe. Wis candhak. Wis aja tok kapak-kapake, aja tok kapak-kapake wis. Sinten kok Prabu? Asu. Sabar ora kena nesu. Tak pecah sirahe. Aneh lho. Sapa? Sapa? Kresna sapa? Kowe pengen ngerti? Wah, jiang kae. Kok bandinge men mudhar. Wani mada rupa karo adiku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dara kok guyu lho. Guyu ya wagu. Ora wangun. Niate piye? Nek kula critakke dawa. Lah niki nyametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Loh. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kakang Prabu. Nek ora tak slametke Kakang Semar karo Kakang Petro. Karo Kakang Gareng sing ora iso urip mesti temekeng Praloyo Kakang Prabu Ndarawati. Iya Janaka, aku ngaturke panuwun ya Janaka tiba sewada-wada. Kok Prabu mbok dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala. Ning tumindak awon, Sang Hyang piku lho manik moyo men rawuh nang kene dhewe. Arjuna kena ngapa ora sira patene wong kang madha rupa. Dara Guru teka meneh. Nanteng karo Janaka. Gong, rasah wis ora. Aku isih ora trimo.
Lugu karepe dhewe panas maning jaja. Iki le metenteng ora ning ndase bapakne. Ora rega rasane nganti kok nek ora ngajer-jer kuandamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanen karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Pukulon nglaturi ngemutaken dateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mangmong anak kula ora bakal amput digdaya kaya ngene. Manik moyo wonten dawu. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mangkene mau, dosa sarta pidharane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong, Semar Petruk lan Garing Pustekaning Pati tegese kita mentolo mateni kelawan dulur kita di. Kita mikir opo napa Buya? Inggih, Bu kula. Inggih kula nandhang kalepatan. Kula nyuwun pangapunten pukul. Mboya lawan ulun kita njaluk ngapura, nanging lawan kadang kita Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya. Inggih ngestaken dawuh. Petro, ulun nyuwun ngapura, mboten apa-apa. Nula Garing ulun nyuwun ngapura, mboten apa-apa. Pukulun santai mawon. Niku klina disegawe sengsara wong kok pukulun. Bagong ulun njaluk ngapura. Kampiye? Ngapura-pura. Ya ngapunten. Mboten kelingan arek sampean teng ajeng kula. Nek ora Bagong rak ora ana to. Mbungok sro banget kok ning mburine Iwang Pikulun padha weneng. Nganti kaget Iwang Pikulun padha weneng. Jaedan. Napa-napa niku dipikir pukulan. Mengko ana wong njaluk pertanggo jiwa jambu dipun lok ra entuk. Hei piye ana? Dene kalah karo aku. Mergo ulun momong kita. Lho kudune sing tak mongki cah cilik. Wus. Agung. Nun pukulan. Ora wedi lan ulun. Takut pukulan. Aja sembrono. Dados apane? Padake lagu wae. Manik Maya ulun kanthi ana ing ngundarandir bawana. Wonten wigatos menapa akeh ngembakal ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh mergo pendak-pendak kita isih katarungku hawa nepsu. Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala Bagong men nggawa sakarepe sak oke-oke lan sak karepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa. Bagong, nah aja dintekke. Ampun lo gawake senso e. Ajeng tak tegor. Kulon mangke kula ngawati-awati dateng Bagong sampun atus kuatos. Kresna ulun pasrah. Inggih ngestaken dawuh. Lah kok dadi malik aku barang. Nyuwun ngapunten, ayo men dienggo srana iki kok. Ya wis ora apa-apa sok meneh taren. Taren sing ora entuk. Mbok wis langsung bae. Arep mampir nang Madukara kok gojag gajek. Piye? Arep mampir nang Madukara kok gojag gajek. Ayo gleling sithik ta ya. Mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra. Kanjeng Paran anu wae rene kanjeng Paran iya
mbok pikirane sing apik wer karo bendoro arep kurang ajar. Bagong ora kena kaya mengkono. Iya, Sinuwun Darawati. Lho. Kowe iki wis ora kenggonan Sang Hyang Menang kok isih ora mbok andeng lali. Nang ngapunten Sinuwun. Nggih Sinuwun. Wah, mrene dak dasmu. Mrene nang wani. Ayo gleleng kok njur terus-terusan ora. Ayo gong mulai. Yo, iki sentok pelem. Kertangga jiwa, kemampo-kemampo ya. Ini ngisur apa-apa lah. Kemampo-kemampo terus. Kowe doyan ora terus kemampo. Doyan. Aku sing rada basa ya doyan. Kemampo ya doyan wis. Pokoke tak nut wae kok. Iki oke sing rada kemampo ya, Tru. Disenggat yo. Ya iya. Rasa kuwatir. Aku diturai. Aku diturai belum sing mrenyok ya ora apa-apa. Peloke tanggone mut-mutan. Mut-mutan jengkule mlocot ora. Jane sirmu piye to Bagong? Ayo mbangun desa. Mbangun apa? Mbangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh iya, lah desamu ki trewe dadi. Kecamatan Pajangan Kabupaten Sleman. Bantul. Ngapa itu kowe iki nek aku lagi ngleleng kok kowe sikete kaya seri ngono lho. Kaya ora entuk enggon ngono lho. Ayo ora kowe saking gobloke kok. Goblok kok dadekke lakon. Salah sing njaluk. Dadi nek perkara tekan jam 3 iki wis kentekan lakon ya bubar. Ha iki bayangke arep perang terus apa? Kurawa ya ora melu ben dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu diponir mala. Ha ta? Iya, lho kok ha ta? Nggih ta? Iya. Eh, sabar ya ngarep apa meneh iki? Piye, Ben? Aku tak malik Kresna apa piye? Eh. Aja dinggo ngulur waktu. Nek wis entek critane ya wis arep dikapakke meneh. Sura Sudira jane Kang Rat sobrasa tekak pengulang Darmasuti.